Halo guys, selesai silaturahim. Semua keluarga mau balik ke rumah. Assalamualaikum. Masa alat kata ya, Randa Dok ya? Ayo kita mau jawab. Eh, Randa Dok di tempatnya Rok. Depan, depannya Mbak Naila, Mbak Bim. Dan sampai nanti mau jawab. Sambil masak. Wih, balik rombongan balik nempak dong ada bisa ya balik ayo balik nempak dong Boyo. Lewati paling ora numpak iki, Mak. Wong mobil dhewe. Mati yo. Lewati ora numpak. Dak, wong mati. Mbok mari. Lewati numpak gen gen tok sing nomah. Dari arep ning Batu paling ning gen pakane tok mung makate kujane. Ngono. Gen pakane bagus. Wani dong. Wong me. Mati ning alun-alun. Iya, iya. Ning alun-alun. Eh, le masa selar nunggune anu mamake. Siapa? Mas apa? Gelem-gelem paling nunggu dia santai kali ini. Ya ning alun-alun. Ayo yo mlebu ntar Pak. Ayo mlebu ntar. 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 Ayo Kasino. Ya kono ndi? Kene. Nek ana gede. Mbak Kakang. Mbak Bel yo urung. Eh. Mbak Bel ra ono no. Yo wis yo heeh. Mas kono. Wong gon tuh. Eh, cek ta. Kamu anak macam ni, macam ni. Kamu kau macam apa orang? Kena dia. Kau mesti sedar memang sedar.
aku nang isor, aku nang tengah. Sisri. Bangku. Apa to syarat? Bangku suci, bangku suci. Ben, tiba. Ben, bangana kok di ngene. Mau nek ngene, mau pitri kan ora ora. Eh, bangana iki. Wis ora ngene. Apa nih? Ya, ya. Ya. Pacin akal, Mas. Dek, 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 dek kene. Apa enggak balik be anu, be anu, be Mas. Lah, gimana? Nah, ini beri kepala kayak wes. Terus kenal. Tidak ada informasi berapa bahkan akhir sedap, oke tarik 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 pir tarik Mas tarik tarik Mas ya Mas dadah dadah dik dadah aduh oke Pak dong adang enggak kamu kok ada ngodong ya itu kok ngentek ngentek sego. Deng sini Rit. Lah kan nak ni yang berapa kan anu pindah-pindah kan ora. Ya Dok. Oh.
enak teman-teman ya di sini. Mau balik rumah. Tuh, nah dong balik ben.
Mari.